Yo piye dina-dina mbok laplat dagangane pe dagangane apik-apik. Kebersihan sebagian dari iman, Mas. Nek kurene kingkek, aku kon golekne isen-isen omah. Omahku ki lagi dadi kotong blong, njaluk isen-isen Mas sing komplit. Komplit. Dhuwit kurene ki 15 juta disangoni bojoku. 15 juta tak susuki 4 juta. 11 juta ae, Mas ki. Oleh 6. Oleh 6 ki 6 sikilan apa 6 barang? 6 barang kok 6 sikilan. 6 barang ki lho nomor 1. Meja TV utawa nggon pancen. Nah, nomor 2 iki meja belajar anak belajar regep nek sinau. Nomor 3 meja rias. Ben ndak saged macak bojomu ben ndak kincling-kincling. Nah, iki nomor 4, bojone sakmene iki, lemari, nggon klambi, nggon gombal, 3 pintu. Nomor 5 sing oleh tak kei nggon gambul. Kaya ngene iki, nggon gambule bane ya wis pulpir. Garansine Mas, resmi 15 tahun. Nomor 6 terakhir iki, nggon wedangan karo dulur-dulur. Lah iki ya pas to ki sing tak karepne ki ya ngene iki lho. Duitku saithik oleh barang akeh gak apik-apik. Nah, ya bener ya iki. Piro wingi? 11 juta, Mas. 11 juta oleh 6. 11 juta oleh 6. Jabang wek lah kok penak men to. Yo. Ki somben terno. Ki ongkos kirime larang pula nek ning Rembang ngono. Rembang Jawa Tengah kono to. Heeh. Gratis, Mas, ongkos kirime. Jatim, Jateng, Madura, Jogja tak kei gratis ongkir. Oh jabang wek. Ki yo bayare ya sode. Berarti duit ning nyangoni bojoku tak gawa mulih. Mulih nek. Berarti bayar nang omahe ya. Bayare nang omah ae. Lah iki nek bojoku ben ndelok-ndelok tokone sampean iki carane piye, gek ben pesen dhewe sakmu pesen no piye. Carane pesene ngisore bioprofil kuwi lho, Mas. Wis lengkap ting deret. Gerek ngetul ngene wis terhubung karo admin. Jabang baik lho mbokmu ngene iki pun itu tajan barange mening-mening tenan. 6 barang ngomong 11 juta.